Kono wis dingan kabeh. Kabeh ning kene tondoke. Iya we. Persiapan anu bidang. Nyapo nyapo nyapo. Iya ya. Nggih, jane urung teko keh. Jangan khawatir. Oke, Nur. Ning sepur wong pira arek pira? Ya sing daftar. Arek 100. Sediani 200. Piye nek pira? Ayo. Kecil ya, ini jago. Kembangnya yang tepuk.